Lah kok ternyata apa? Wong wadon nang dhuwur atap. Sikile karo ungkang-ungkang ini. Ning isor nang genteng kuwi. Iya. Yo. Karo nyekeli bayi. Nangis karo nangis. Baik, pripun niki kabare, Mbah? Kabarku. Nggih. Alhamdulillah, sehat walafiat. Berkah pandungane sampean. Rapi kabare sampean? Alhamdulillah sehat, Mbah. Tumben kok rapi iki. Kok ngendi iki? Kula menika bibar kondangan. Kondangan terus nggih. Kondangan to. Sekalian mampir mriki. Lah menika lawang kula niku kok angsal pawarto turene jenengan bibar ribut kalih sutradara film niku napa leres niku. Ribut karo sutradara. Nggih. Jarene pas lagi rame-ramene syuting jenengan stop acara syutinge. Sik sik. Oh kuwi to. Nggih. Oh wis ora suwi kae, suwi banget malah kuwi. Oh suwi to. Wis suwi. Pripun critane niku? Jane ora ribut. Ora ribut jane iki. Mung kesalahpahaman to. Nggih. Salah paham. Jadi ceritanya kan aku nganu dikon dampingi wong sing lagi syuting. Mergo mau istilahnya sing arep do syuting kuwi ngerti wis dikabari jare ini kuwi tempate gudang angker. Lambuh piye ceritane kok aku dikon dampingi. Aku manut to. Kuwi nang daerah Legok. Tangerang. Ana gudang kuwi gedhe. Wis suwe ora ditempati. Barang ceritane kuwi. Aku tekan nang kono kuwi ketemu karo penjagane. Penjaga gudang. Penjaga gudang mau kuwi cerita bahwa gudang mau kuwi wis suwe ora ditempati. Sebab sing kontrak selalune ora do betah. Ana wong kontrak iki. Beberapa bulan atau tahun terus kuwi sering do kesurupan. Dilalah ana kecelakaan lah. Ngono. Nggih, nggih. Dadi intine kuwi gudang mau kuwi angker. Nggih. Kuwi critane penjagane. Penjagane. Aku yo saya persiapan to. Pertama, persiapan pertama aku yo wis dijak kon dampingi. Kon dadi wong kon nganu lah dampingi lah yo. Kedua, mau sing penjagane kuwi wis nceritani. Tambah siap meneh to. Barang ngono kuwi aku mlebu ning gudang mau kuwi. Ombone pol kuwi gudange. Memang ombo. Ngene. Apa jenenge? Aku tak mencoba menelusuri saurunge mulai syuting kuwi. Yo, ono sing kelibat. Lewi, aneh-aneh. Penghuni ini kan aneh-aneh. Rame mbak. Rame banget. Lewi gitu, aku sih ngene gue ono sing pencelot, pencelot, pencelot. Yo, nek menung saya orang ono, dowo, yo, tapi kuru, kuru sih, kering. Dowo mencolot, mencolot, mencolot. Lah mencolot ring dhuwur. Flup. Nggih. Ya wis. Ngono ya. Yes.
ana meneh ning dhuwur kuwi. Kaya lawa kae. Heeh. Blebek-blebek, tapi ya dudu lawa. Heeh. Wong ndase beda kok. Udu ndas lawa. Nggih. Tapi ndas wong. Rame banget. Aku iki kok kaya weruh makhluk tapi rada adoh iki nang pojok kuwi. Tempatnya memang peteng sih nang pojok. Kuwi sing diinggu kan nang tempat mau ge kan ana lampu komplit tapi kan ora tekan pojok kono. Okay. Kuwi ning kono kuwi ana makhluk gede ana sungune. Metu taringe. Iki kaya sing sangar iki. Makhluk iki. Tak parani cerita. Kuwi ora ndrimo. Dadi nesu. Nang apa? Nesune. Mergo tempate arep dinggu syuting. Berarti kan oke kuwi. Kru-krune terus pemainnya, ya, bintang-bintang itu. Rumangsa keganggu. Rumangsa keganggu kuwi. Lo ngarep nyerang kok. Wah, lha iki ya terpaksa ya. Nggih. Terpaksa. Ya tak ager. Kandang ke? Kandang. Ya saisone lah ya. Nggih. Piye carane sekarang nyatane aku di tanggung jawabi keamanan hal-hal sing ora ketok ya. Terpaksa ya tak pager. Akhire wis kuwi iso akeh kuwi. Wis tak pager kuwi ya, aku isih mlaku ning arep ning nggon tempat balik meneh ning nggon tempat nggon syuting mau kuwi. Cerot. Ulo. Ulo tapi ndase wong. Kaya markas ya rame. Markas memang kuwi tempat tuh memang angker. Memang angker banget tempat mau. Iki glising cerita lah ya. Mulai syuting lah ya intine. Mulai syuting terus sekitar oleh setengah permainan mungkin ya antara jam piro ya. Antarane sekitar jam loro apa jam telu aku rada lali ya jame ya. Kuwi sik syuting mono aku ngomong karo sutradara. Anu Mas, maaf ya. Ini tolong syuting dihentikan. Tolong. Ya sutradarane mau. Lah kok dihentikan, Pak? Tolong dihentikan. Ini lagi tanggung Pak, lagi tanggung. Ini masalahnya keamanan buat anak-anak, buat kru-kru sih, sampean juga lu. Lah kok nesu? Sutradara ini nesu, nendang galon, wer, tinggal lungo. Aku yuk, lulus dodo. Lah nopo man lu, ndak ora stop enten kejadian, tambah rame nopo niku. Lah iya mbuh kejadian mbuh ora ya aku ora ngerti ya. Intine kuwi saya wengi saya do teko demit. Lah mbuh demit saka ngendi? Intine saya kumpul akeh merasa terganggu karo kesibukan syuting mau. Lah nek sing kesurupan wong siji sing mending. Lah nek kesurupan kabeh kesurupan masal. Apa aku ora repot? Nggih. Repot toh. Terus tak parani sutradarane. Tak terangke bahwa iki yen ora di stop. Mengko bocahmu kabeh resikone nek kesurupan piye? Sayang wektune akhirnya terganggu. Aku kaya waktu setengah jam. Nganggu omongan si kempena, akhirnya sutradara mau nomp
apa omonganku, akhirnya istirahat. Ngoten ya ceritane Ali Sutradara. Dadi kesalahpahaman tok, jane ya ora ributmu, kesalahpahaman. Barang ngono ya aku mencoba untuk mengatasi situasi. Nggih. Sing ngene cukur. Dhuwur kuwi. Kurene do krungu kabeh kok. Suara mau kuwi. Nggih. Ah, dok, kweden to? Nggih. Malah dok. Dok kweden. Inten dok kweden. Apaan tuh? Krungu kabeh. Dhuwur muni cukur sak ron-ron kuwi. Nggih. Baraspati. Wah. Tapi kuwi mending dibanding karo mau sing sing di kerangkeng sing tak kerangkeng mau kuwi. Kuwi sik mending kuwi Banaspati mau. Lho istilah mung ora mung swara jubar ngamuk tapi si gampang di atas sih. Sing mau tak pager mau kuwi sing pertama mau sing ana sungune wae. Nggih. Wis metu taringe metu sungune. Kuwi sing paling ngeri. Ini barang ngono selesai wis tak kon lanjut wae. Lanjut selesai aku ngono kuwi tak kon lanjut wis dilanjut kan ngono. Barang dilanjut gelising cerita selesai to. Nggih. Aman semuanya. Selesai syutinge. Nggih. Aku ning kamar mandi arep pipis arep buang air kecil. Nggih. Ayo. Nggih, ning kamar mandi. Yang nyatane gudang ora dinggo to. Nggih. Ombone pol ngono ora dinggo. Ya nek angker ya lumrah. Pak lum. Barang aku metu wis bar pipis kuwi bar buang air kecil. Aku wis mbuka lawang arep metu krungu swara tangisan. Ngono. Suarane kaya suara klayang-klayang kaya. Apa iki sing nangis apa? Ngertiku kan ana kru sing kesurupan to ngertiku. Lah kok ternyata apa? Wong wadon nang dhuwur atap. Sikile karo ungkang-ungkang ini. Ning isor nang genteng kuwi yo karo nyekeli bayi nangis karo nangis ngono nggih. Waduh mesak wah iki napa iki dudu menungso iki mesti dudu menungso menungso ora mungkin ngono to nggih. Barang aku nengok nang liyane isi ono telu berarti jumlahe kapat wong wadok nang dhuwur mau kuwi padha bae nasibe kaya ngono. Terus sing siji mau pertama aku muruh kuwi tak telusuri ning ngopo kok bisa kaya ngono. Tak telusuri ceritane. Ketemu ceritane. Ceritane ora? Ripone ceritane. Sangar wae. Ceritane ngene. Ternyata bocah wadon kuwi kisah pertamane kuwi ya. Kuwi duwe pacar sing ora direstoni wong tuwane. Kuwi ora direstoni, tapi meksa kudu njaluk kawin karo bocah lanang mau kuwi. Alasane napa niku mboten direstoni? Ora direstoni ora jelas. Oh. Ora jelas. Ora jelas antarane keluargane sapa? Aku dune kan ana wong tuwane apa utusan ngono to? Nggih. Dadi arep nikah ngono to? Ya ora mungkin to? Nggih. Lah akhire terpaksa dinikahke mergone apa? Wis ngandung. Nggih. Terpaksa di nikah gitu. Wes oleh sewulan rongwulan berarti kandungan kan saya gede toh. Terus dinikah ke mau. Terus sing lanangke pamit
balik ning kampunge. Kampunge seberang Palembang, daerah Palembang kuwi, cah lanange kuwi. Wes barang kuwi dinteni ora bali, sewulan ora bali, rong wulan ora bali. Akhirnya bocah wadon mau kuwi kan pamitan karo wong tuane to. Nggih. Arep nyusul digoleki alamate kabeh kanca-kancane mah kan duwe kanca. Nggih. Akhire barang arep nyusul dicegah marang wong tuane. Aja nyusul, wetemu wis gedhe, nang dalane kepiye mengko, Nak? Tetep meksa nyusul. Mangkat tekan kampunge cah lanang mau Lampung. Palembang niku. Ah, Palembang. Lali aku. Ya, Palembang bener. Barang ngono kuwi ceritane glising cerita temulah ya karo alamate mau. Barang temu diusir. Mergone apa? Bocah lanang ki ternyata wis duwe bojo. Lah kan sing wedok kan itu siapa, Mas? Kan ngono mesline to. Bojo asline niku. Bojo asline iki. Lah iki kanggo nutupi men rumah tangga karo nang konone ora ancur to. Nggih. Kuwi ora diaku bojone. Ngomongi karo bojone kuwi kan kuwi arep ngrusak rumah tanggane. Nggih. Ya diusir akhirnya terpaksa kan bali cah wadok mau. Balik ning omahe dhewe. Ya. Di sengeni karo wong tuwa. Nggih. Diomongi ket biyen. Ora manut karo wong tuwa. Kondo aja karo cah lanang kuwi. Nggih. Ora jelas. Nggih. Data apa jenenge? Data-datane ora jelas wong ngendi. Nggih. Keluargane sapa? Nggih. Diunani akhire minggat. Ha nek konangan wong tuane mungkin kan ora ora oleh to. Nggih. Minggat. Nganti rong dino, telung dino ora temu digoleki. Barang digoleki temu-temu apa? Wis mati. Ndak mbuh mati ning nang apa? Mungkin ya mbuh bunuh diri mbuh. Ternyata nek tak gali ya pancen kuwi korban bunuh diri akibat penyesalan. Bebane berat. Ora kuat nyangga bebane iku ora kuat. Lah kuwi nasib wong wadok kan koyo ngono kuwi. Mula sampean yang duwe sampean duwe adik wedok ora? Kadah. Hati-hati yang duwe cah wadok iki. Kandhane ana. Aja sembarangan nampa wong lanang sing ora jelas. Nggih. Wong lanang semono uga, lanang kuwi kadang kok menange dhewe. Mesake. Nggih. Ajal sampean umpama ya. Yang duwe adi digonok iki piye? Amit-amit, Mbak. Lah, wong lanang ya sing bener, aja merugikan bocah wadon. Nggih. Terutama yang wadon sing ati-ati. Risiko sing paling gede iki nanggon wong wadon. Nggih. Risikone kan ngono. Nggih. Ya toh? Nggih. Terus nggih, manut lah kali wong tuwa bareng. Karo wong unut, karo wong tuwa ya kudu manut. Feelinge biasane sae nggih. Betul. Feelinge wong tuwa kuwi ora sembarang. Ah wong tuwa mesok arep nyasarke anake. Ora mungkin toh? Wong cilokane anake ya cilokane wong tuwa kok. Kuwi semono. Dadi aku asline ora ribut karo sutradara mau. Ora ribut, mung salah paham. Kabar wis biasa. Kabar angin ditambah-tambahi. Asline ora ribut. Paham? Paham, Mbak. Lah engko critake karo kanca-kancane aku ki ora ribut. Nggih. Termasuk tak critake termasuk wah ndak enek acara-acara ngene mbok kula diajak sangar niku.